Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Allahumma iftah lana futuhal arifin Al-Fatihah. Ya na'budu wa nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Al-iksar minal ibadah. Utawi bab ngakeh-ngakehno ing dalem ibadah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i'mal dunyaka biqadri muqamika fiha wa'mal li akhirataka biqadri maqamika fiha wa'mal lil jannati biqadri hajatika ilaiha wa'mal lin nari biqadri sabrika anha. Dipunandikaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila Kanjeng Nabi menika pesen wa'mal li dunyaka biqadri muqamika. Kowe amalo nang donya sesuai posisi awake dhewe. Jadi ki ngamalo nang donya sesuai posisinya awake dhewe, sesuai kemampuan. Ibarate kaya umpamane ana wong sambatan gawe omah. Sing tukang yo nyekel alat tukang, sing pembantu yo nyiapno paku lan saandane. Jadi mergawane wong sambatan itu sesuai kemampuan masing-masing. Supaya apa? Supaya ora nyepetno kiamat. Supaya ora nyepetno kiamat. Mergo idza wusidal amru ila ghairi ahli fantadiris sa. Sapa wonge sing manggoni panggonan sing ora panggonane, wong mau yekti padha karo ngenteni apa alamat rusahe utawa alamat kiamat. Dadi saiki ku akeh ora tukang ning gaya tukang. Akeh kan yo. Zaman Jakarta tahu ya, Mbak. Kulo ben nate mergawe tengene dadi pegawai bank nang iki Surabaya. Tahu aku, Mbak, 15 dino. Nomone kono yo ngelamar kerja iku wis ditakoki, tukang apa kuli? Tukang ngono. Tahu tak kasan, Mbak? Aku ngono biyen. Tukang tak kuli, tukang nggo cetok ya tukang nggo meteran wis kaya tu. Ya, dadi iki nek kira-kira iki nek percaya tukang berarti yo fantadiris sah. Sesuai kemampuan oleh awak dhewe ngamal nang donya. Mergo ngamal nang donya sesuai makom siji ora nyepetno kiamat, nomor loro ngentengno awake dhewe. Cara sampean dikon ora iso kontraktor kan yo kangelan. Ya, jadi iku pesene Kanjeng Nabi. Saking indah kaya ngono. Jadi Kanjeng Nabi ku roh pirsa. Kira-kira umat itu ya ana sing ngono, ana sing ngene, ana sing macam semacam. Jadi Kanjeng Nabi ku istimewa. Ora mudin men dadi mudin repot ya. Coba mudin. Baru begini kon nglawoni kan apa ngabani malah kleru repot. Wa'mal lidunyaka biqadri muqamika. Jadi wong ngamal nang donya iku sesuai makome dhewe-dhewe, sesuai posisinya. Aja meksa ngendeh posisi sing awak dhewe tidak ahli.
aja ngendih posisi sing awak dhewe ora mergo saking gedene rahmate Gusti Allah. Nek wong iku mergawe apa wae bentuke iku biasane ya iso ngasilno apa sing dikarepno senajan beda-beda mergawe. Ana sing bakul wedhus entuke ya sego mangan iso, ana sing trimo pijet ya ndelalah ya iso ambeng apa sire iso gawe kajatan. Iku kan ya ora mesti. Ana sing tani ya iso mangan. Dadi maknane wong iku harus sesuai porsinya masing-masing. Nyatane mergawene dhewe-dhewe lah nek pas wayah zaman apa ruwane dilalah yang duwe ambeng kabeh nggih. Lah wis penak nggih. Niku ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'mal li akhirataka bi qadri muqamika. Ke ngamalo akhirat sekadar kaya kemampuan ibadah. Ya, kowe amal akhirat kaya kemampuane awakmu oleh nglakoni ibadah. Aja nglirik wong liya. Nang ngene diceritakno. Ana wong ku jenenge Uwais. Uwais iku yunaji rabbahu kullalailatin wa yaqul hadhihi al-lailah lailatul qiyam fa yaqumu ila as-subh wa hadhihi lailatul ruku wa yabqa raqiun ila as-subh hadhihi lailatus sujud wa yabqa sajidul laila kullah. Jadi Uwais iku ngibadahi. Iki mung cerita ya, ngibadah iki mung cerita, ora sama terok ya, ora sama lirik, iki ibadah wali masalah ya. Hadhihi lailatul qiyam. Piyambake kandha. Iki bengi iki wektune njupuk nang ngene Gusti Allah. Iki bengi wektune bengi njupuk nang ngene Gusti Allah. Mula fayaqumu ila shalah. Ndekne ngadeg salat mulai bar nisa sampai subuh. Fayaqumu ya ila shalah. Kuat. Ora kuat sampeyan angel wis angel subuh-subuh. Jadi modele ibadah ngene. Sesekali waktu Uwais itu ngibadah salat sing dipanjangno iku apa jenenge ngadege. Bayakumu maneh ngadeg. Jadi maca Qur'ane mbok ping pira ngono ya. Ngadeg iki disuwek-suwek. Rukuke biasa, sujude biasa. Sesekali waktu wayab qara kene sobat. Sesekali waktu oh iki malam ruku, wayahe ruku. Wayahe rukuke didawakno, ngadege biasa, sujude biasa. Jadi diwolak-walik ngono. Sesekali waktu piyambake niku hadil lailatus sujud. Dina iki wektu iki waktu sing pas kanggo sujud. Mula dene sujud wayab sajidul lail kullah. Piyambake iku kaya-kaya iku sujud iku ing dalem sungi pol nutup. Jadi rukuke biasa kemana bisa suwi ora kaya awake dhewe ya. Nawane lancing ya, badet ngene ya. Ya, aku niki bar dirasani karo Mbah Salim. Salim. Aku gak tau nemokno nang ndi wae salat suwi kaya nang masjid Mbah. Jadi terkenal masjid ndi iki? Pipes, suwi ora karo-karuan. Ya sampe panjang dadi wali ora pipes Mbah ya. Jare ngetes wali. Ya, kaya ngono. Dadi ku piyambake mboten. Dadi siji waktu dene nyuwekno ngadeg, siji waktu nyuwekno rukuk, siji waktu nyuwekno sujud. Iku bendina dilakoni. Panci makome wis kaya ngono.
Sampeyan ora usah mikir kok kuat yo, Mbah. Wong iku ora ngarah iso kuat tanpa rahmate pangeran. Ora ngarah iso kuat tanpa rahmate pangeran. Wis ta ora iso. Wis ta. Kapan Allah wis gawe makom menungso, engko setiap panggon mesti ana wong lanang. Setiap wong lanang mesti ana makome dhewe. Lah kenapa kok dhewe-dhewe? Supaya wong kuat, wong Islam kuat. Dite kaya ana jamaah rotib ngene iki ya ana sing ahli wedhus, ana sing ahli urut, ana sing ahli apa macam-macam ya. Ya ana sing ahli ngomong ya ana. Nah ana wong ahli ngomong berarti awak dhewe ahli ngrungokno. Ora ngono Mbah ya. Ana alah ngono asline mau ngrungokno lha wis radio jenenge bahasa. Omahe guyon tapi kaya tepak ya wis ngrungokno ae kok radio lho Mbah. Dadi nek ana sing ahli ngomong berarti awak dhewe ahli ngrungokno. Wis ngono ae lho wis gampang ya. Dadi wong makome dhewe-dhewe. Ya. Dadi kok ana wong ibadah kaya ngono. Sing sehingga nalika wong iku wis tok nang Allah, ngibadah kaya ngene iki, tok nang Gusti Allah. Iku mesti nemoni perkara sing disawang wong biasa. Niku ora biasa. Kaya contone kula nate pireng bilih Mbah Maimun niku nate tindak Jakarta iku gak sampai 2 jam saja kok sarang zaman semono ya. Padahal sarang Jakarta itu biasanya apa 12 jam zaman biyen. Lah iku Mbah Mun kok nggone sarang iku menawa jam-jam 4 atau jam setengah 5 lho Mbah Jan kurang luwih. Iku tok Jakarta iku isih urung pas salat maghrib, iso jamaah. Jadi maknane ana kisah-kisah sing aneh jaman biyen ngene kene iki. Iku maknane pancis wong nek wis kadung ibadah nyel nang Gusti Allah. Iku terkadang diwehi sesuatu sing barokah. Wektune ku wektu sing barokah. Saking barokah waktu sing mestine perjalanan ditempuh 12 jam ini hanya 2 jam. Iki jenenge dhewe waktu sing barokah. Sampeyan mesti tahu ngrasakno iku mbok barokah mbok ora. Tahu ngrasakno. Siji mangsa wektu kaya suwi ya, Mbah. Ana. Siji mangsa wektu kok suwepete ora karo. Mbah iki mbok barokah boleh karo, pokoke intine ngono. Jadi supaya sampean iku tidak mudah menyalahkan ora percaya karo cerita-ceritane wali. Ngene kene iku ana, Mbah. Sak nafas. Ana wali sak nafas. Iku maca ya Latif ping 20.000. Piye ku jajal? Sak nafas maca ya Latif iso 20. Lah iku nek awakmu ora nganggo ati sing iman, alah kitab do. Buas sampe terang jelas do bos sak nafas kok 20.000. Iku mergo apa? Nafase dhewe baro kaya ngono. Lah kaji lho sampe botak bisa diduwe masak. Masaku sapine motah mati. Kok isih sugih ae kangkres. Ya iku nek mau menudono menawa sapine sapi sing barok Allahumma amin. Ya kaya ngono. Dadi urip wis pokoke ya ana sing aneh-aneh bareng. Ana sing aneh. Jadi wis alqori ngoten. Nomor 3 wa'mal lil jannah biqadri hajatika ilaiha. Kowe ngamalo supaya mlebu swarga karek sepira kadar kepinginmu. Wis ngono ya, karek sepira kadar kepinginmu. Kowe kepengin mlebu swarga apa?
ke ngamal mlebu golek ngamal krana mlebu swarga karek sepira butahe menung kejaba ora buta ora apa-apa. Kaya Rabi Al-Adawiyah iku ora golek wali-wali gedhe iku ora ana ceritane kok salat ya ngibadah krana golek swarga. Apa iku swarga? Kok jeruk mangan jeruk. Swarga gawane sapa, Mbah? Gawane Gusti Allah. Nek gawe ning Gusti Allah berarti apa? Makhluk. Sampeyan yo gawe ning Gusti Allah. Lho kok makhluk mangan lha kuwi ora jeruk mangan jeruk. Nek ngibadahe Rabi Al-Adawiyah Gusti kok sampai ngibadah kuwi iki krana golek swarga, mpun kula jenengan cemplungno neraka mawon. Wani ki, Mas? Kesuka wani piye, Mas? Mergo dudu enggak makom. Zaman bayangno mesti kok aneh sih kok wong gak mlebu neraka kok gelem ku piye? Sampeyan padha karo mau, sampeyan mikir 2 jam iso tok iso ndi tok nggone Jakarta. Aneh iku. Kowe mau pikir mau kalkulator nganggo ben ora tok wis gak tok. Kanjeng Nabi ngibadah iku sampai tawaroman kode mau sampai pecah-pecah napa niki tungkai. Kanjeng Nabi itu sampai pecah-pecah lorone kaya apa. Ning lara kok trimo lara donya, nek mok bandingno karo sampean ku nyawang karo Gusti Allah umpamane. Ora ana apa-apane. Dadi nikmat nyawang pangeran iku lara 1000 lara. Ora ngerasakno lara. Mula sampean niku nek nyawang wong kadang-kadang ya ora iso ngukur ambek sawangane moto gak iso. Ke nyawang rahmat ketoke kok ora penak uripe mung duwe kembang tok. Ya lantene ya layar, omahe urung buntu kok rekoso kabeh. Urung Mas. Sebab terkadang ana wong sing kaya ngono ku gak ndelok gak nyawang omahe. Ning pikirane fokus ngibadah memberi Gusti Allah. Ora madham. Iki solusi bagi orang yang tidak punya uang, Mas. Jadi fokus karo Gusti. Mengko nikmate nyawang Gusti Allah iku sak puncak-puncake nikmat. Sampeyan ora sambayangno. Pokoke ngono kok intine ngono. Pokoke puncake nikmat nang swarga iku nalika wong iso sowan ngene Gusti Allah. Apa dalam dunia sama iso wis nikmate wis ana apa-apane. Mula kaya pedang wong perang jihad fisabilillah iku ora wedi golesane pedang, malah digoleki. Kaya Sayyidina Ali kena panah mancep nang ngene kene. Iku nalika salat, sik aja mau jabut sik, aku tak salat sik. Engko nek wis salat jabut panah. Nalika dene salat panah dijabut, gak ngrasakno apa? Mergo saking menikmati sowan ngene Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dadi kowe nek ngibadah karo biadab, kowe nek kepengin swarga, yo karek sepira hajatmu. Kowe nek kepengin mlebu swarga karek sepira hajat. Kowe nek hajate nemen, ya berarti berusahane ya kudu nemen. Wa'mal linnari biqadri sabrika anha. Kowe ngamalo ngedohi neraka karek sepira sabarmu. Kowe ngamalo karo jeneng ngedohi neraka karek sepira sabar. Jadi sabar karo poso iku ngibadah sing kaya-kaya gandengan. Jadi wong ngibadah kok sabar iku ora iso ditimbang amal. Jadi wong sabar iku fa inna yafasabiru apa? Fa inna yafasabiru sabiru ajrahum bighairi hisab.
Jadi amal sabar iku ora iso ditimbang ngene timbangan. Jeglek timbangane. Iku padha karo poso. Poso iku ngibadah sing nanggung utawa sing langsung gawe ganjaran iku dudu malaikat, langsung Gusti Allah. Apa maksudnya? Jadi sok ngene nunggone roh, nunggone kono, nunggone padang mahsyar, nunggone yaumul hisab, nunggone hari apa dihisab di apa no? Dihitung amalem. Cara umpamane rahmat salah karo aku. Umpamane rahmat duwe amal 1000, salah karo aku. Nunggone kono dihisab. Ayo Mat, kowe serah kula karo Mbah Gandu kowe. Ngene wis. Amale rahmat 1000 entek dhewe aku. Mergo ini nglakoni kesalahan nalika nggone nduk. Jadi ngamal salate, ngamal zakate, ngamal pijete kabeh entek Mat. Mergo mau wehno aku. Kira-kira ngono. Iku ngamal sakliyane poso. Lah nek poso gak ngono. Nek poso umpama rahmat iki poso duwe salah ambek aku. Sing nambeli salahku ku gak lewat posone rahmat. Neng ditanggung Gusti Allah. Lho ngono maksudnya ya. Dadi ke salah ambek aku man ya apa maneh. Dadi ora iso ngamal posomu dienggo ganteni ngamal salahmu karo aku. Paham ya? Dadi iku kaya sabar. Jadi nek poso iku amal sing mung Gusti Allah sing nambeli. Jadi nek kowe ndek salah karo wong, amalem ora ngarah. Nek poso amalem ora ngarah dijupuk. Lah diganti karo Gusti Allah. Nggih. Iku koyo poso koyo sabar. Mangane sabar iku amalan sing ora iso ditimbang nunggone akhirat. Timbangane mau kapan main nimbang sabar, iki wis selama hidup nandur kembang, tak ora usah ditimbang, langsung mlebu swarga. Ngono, Allah masalah saja. Nek sabar, dadi apa? Neraka iku kalah karo wong sabar. Bisa kowe sak muring-muringe, sak neraka-nerakane bojomu. Ya iki cerita bojone kok. Sak neraka-nerakane bojomu, sak panas-panase bojomu. Ora senok bantah, sabari tinggal kopi. Engko lak meneng karepe. Iya to lah. Tapi nek bantah sak kecap wae, walah karo ya 1000 kecap. Mergo wedok iku ciri khase bengkok. Mau kandhani ya bengkok. Orang mau kadane ya tambah bengkok. Kaya ngono. Ya. Dadi sak panas-panase wong sabari. Alah leleh karepe dhewe sembarang. Ana kula niku mboten nate klarifikasi mboten nate. Mbah dengan dileleh wae bek. Kadang-kadang bojoku sing pegel, wong koyo kowe babah ngono. Wis ben apik aku. Manane awak dhewe kurang amal salat tapi diwehi ibadah apa? Salat. Lho, apa enak Mbah ya? Jadi dirasani wong ku asli malah penak, Mbah. Jadi nek ngono ya berusaha dirasani wong Mbah. Jadi gen ngamale sampean niku akeh pirang. Jadi soalnya nang ngene swarga iku ana sampean mlebu nang swarga iku. Sampean ku duwe amal sing ngrasa gak tau ngamal. Lho kula mboten nate ngamal niki kok Gusti. Ora iku ngamal nalika kowe dirasani wong. Ngono maksudnya ya. Amal nalika dirasani wong. Jadi makane wong dirasani kuwi dosane mara nang sing ngrasani, ganjaran sing ngrasani mara sing di penak. Ben lah wis. Alhamdulillah. Mangane nek sapa kuwi Yazid Al-Bustami. Yazid Al-Bustami niku bendina ku nyiapi hadiah, Mbak. Monggo apa, Mbak? Iki tak mau nyiapi hadiah wong sing ngrasani aku. Jadi diwe nampan apik, nampan sesekali waktu namanya nampan emas. Nampan apa emas diwe gula-gula. Permen wae. Lah iki selalu diwehno wong sing roh ning ngrasani anu, biasa itu. Jadi kapan lo krungu dene dirasani, langsung dihadiah. Minangka matur ngono lho, Pak. Ya.
Engko tak rasane Mas yo. Tapi hadiah. Ora ana hadiah yo apa. Jadi ngono ya. Jadi sabar dirasani wong, sabar ngadepi masyarakat, sabar ngadepi sapa wae. Sabar iku minangka bentenge apa jenenge saya gedhe sabare, saya gedhe bentenge orang arah mlebu neraka. Wa malinar biqadri sabrika. Sepira sabarmu, sepira awakmu gak mlebu neraka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.